Kok tenan sih, Po? Bergander, kok hutan-hutanan. Kang Ojak mau ki resik-resik ning ngarepen pas hutan-hutan ya resik-resik lho. Yo ae pas terang. Eh Mbah Siwa lanang, Mbah Siwa wedok teko, masyaallah. Ado-ado goleki adine wedok, kangen adine wedok. Kendel rian lo, Pak, deh. Teko tenan wah, Siwa. Keju. Siwa teko tenan, Riki. Sehat wah sampean wah. Ya Allah, alhamdulillah sehat tenan. Alhamdulillah. Aduh-aduh golek ya adine. Potong metok ngene. Jebet batu untuk pogo kowe bingung. Yo lengge. Ngriki-ngriki. Ora ro keblat. Kangen Mbah Iwo. Makane wis petuk kene. Ewa ane wis petuk kene. Bingung ngono to? Siwa ki ora roh arah. Lah anu supire pri apal? Oh iya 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 iya. Ya. Ya petengah dia petengah ini. Goleki anu adine. Edok. Kang goleki Kang Ojak ayo e. Isa nggih pati ora. Ora iso kakung ki. Ngale kok ngale kok. Apa? Kong sampean ngale lho kong. Lah ora kuat. Arti lu kake melek kok turu. Tepi to, ngene. Pengen linggu kowe iki turu kok lho to. Bokonge lho. Kene kene. Kene roh kakangku ora. Tanah kemen. Paham ning ora. Tenagane iku ora kuat nglawat soal kurang mangane. Mangan terus doyan tapi titik. Titik bubur titik sak rong telungkoan. Mari wis anu garing lho. Garek anune kuwi muga-muga kaya paringe ya. Muga-muga diparing ana tetep tombo ya, amin. Muga-muga tak tunggu-tunggu nanti wong ora turu, aku sering mambur iki ora turu kok. Nek mobil kar turu, atur yo ora njuk iki. Nggih. Budal jampi romo wa? Heh. Sampean. Budal. Duh, disanding Siwa lanang, Siwa wedok. Ora. Aku nek wingi sabar. Burung gelem kok. Ora ya aku. Men turu dhisik. Apa? Kain jajanku mah tak dhewe-dhewe ning komamu iki. Ya Allah, ngoleh-olehi jawane. Nang endi? Lah ping kerdusé lho. Nang endi, Kang? Kang. Ah, kerduse mu ning ndi, Kang? Kerduse Siwa. Sik tak njikuk tripod mau unboxing oleh-oleh. Ya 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 ya. Unboxing oleh-oleh. Oh, lah kae. Piye oleh-oleh sak kerdus. Ora. Piye? Piye oleh-oleh iki? Ya. Mbah tuwek-tuwek duyuk-duyuk rene. Kan iki lho. Hari ini saya ini senang ane mbok aku tak gawang kok. Wis warung. Diwa unboxing oleh-oleh dari Tran. Duo di yang paling-paling lho. Jadi wis enak ini teh. Iki kok iki lho jane. Oke, matur nuwun. Oleh-oleh he Siwa. Lho, botone. Ya. Iki apa? Iki ben kedhuwe. Yo koyo gak kok tak ndok kok. Lah iki apa? Iki gedang. Oh, mbak Mas Manok ra mancen kene sumpah aku. Oh, iki. Siwa mati naro prunan. Kok prunan? Karo FDP. Lho, lah kok iki juga. Iki yo mama iki. Lah iki.
Iki pilihan iki nek nang tren biyen mama ya sewang hari ini. Yo are. Pasang kalau. Dan iki jos tenan iki. Mahal Jipang ya kalau di sini. Mulai mesti enak. Nek iki gaweane siwo. Wow. Ambune arum. Gitu nah, itu kok ketah. Lah iya. Nek arum kan warna lo. Iki positif ya. Yo antum jajan tenan. Oh, ini nyedek-nyedek. Dari suling dari ini ya banyak sekali. Mak pengen cipang mak. Makasih wow, matur nuwun nuwun. Delan wow. Makasih wow, matur nuwun yo. Jadi nih, gak nih oleh oleh terus mau nembah nih. Ya. Ya. Nuwun lah wow, lega nih. Orang enggak. Weh. Nah, ini Siwo lagi istirahat karena puasa ya. Siwo Lanang juga istirahat di depan. Mawa juga lagi tidur. Nah, ini saya mau ke belakang masak teman-teman ya. Mau masak buat buka puasa. Lanjut, masak apa ya? Nah, iki Kang Ujam membantu. Apa kori iki Kang? Kedang putih ini Kang? Mone tak golek mbok lah, berarti oke lah aku, berarti aku langku sisan bahan aku balik masak. Tak golek ini siapa ya? Iya. Ini siapa? Masak juga. Oh iya. Kang Ujam membantu masak ya. Saya mau cari tambahan daun singkong. Apa ngene tanaman mbok pek kabeh Kang? Wis kabeh. Kayane akeh ya. Tapi kok gur mono. Mesti pake kabel. Pake ini siwa jajal oke biasa nih. Cari ke tempat siwa buat tambahan. Oke teman-teman, ini rutus yang kebunnya yukit. Yuk anjal dong putin nenek orang yuk. Golek tambahan dong putin. Golek dong putin enek orang yuk. Oh sampean pas ramban enek neng pakan. Oh mana? Kuwi en prawis mambu kebo anu bab kebo. Mau ya. Mau ta kuwi? Nek mau ya kena ejekan. Lah iya. Lah iya gek aku arep nganu nggugah siwa ndi sing oleh-oleh nggo yo gitar tak cangkeng sisan nganu. Jek turu. Gitar prono ki dilalek wis diwaca. Bener ya alhamdulillah rezeki. Ulah sak mbah bali ki mureng-mureng. Anggitku nek kon nek bayi ki tak kon nyencang arep dadine nek kuwi. Iku nang kono cukup cepet anak sing. Terok mbungok. Tapi alhamdulillah anake oke. Alhamdulillah lu lanang kabeh. Ya Allah rezeki nomplok tenan iki among-among tenan iki. Nganu apa jenenge? Oh si aku arep golek dombutin yugit lah. Arep tak cangking sisan anu oleh-oleh iki mau sing. Jawane iki Jipang wis dinek-nek, nggo aku dhewe, sampean dhewe, janah dhewe, mamak dhewe. Iki si Giyati, iki si Anu. Dek tak buka, tak go sisan wong iki tekane. Heeh, celaren do turu. Mantep. Kok ngertakno. Wis lanjut ya iki arep ramban godhong puden. Heeh. Tak opek godhong puden. Iki dadak embung kari ning nggon nganu wit-wit wae. Pinggir-pinggir ngono. Iya. Iya. Ya wes tak ramban. Wes ya iki lanjut saya mau ramban dulu nanti lanjut lagi videonya waktu masak. Ini saya tutup dulu videonya. Nanti jumpa lain waktu dan jangan lupa subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.